Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2R Rika dan Riki. Buat tripod apa gak? Ini aja wes. Ya harus jalan-jalan pemirsa. Gue sandal masa. Enggak usah. Nyeker. Aku gak udah ya. Gue aku tak nyeker. Mak melak mak. Mau boleh melok. Nanti isu-isu kan mau di mbak Iya. Apa ngetan? mana loh? Ulon. Wiku. Ayo mak. Gih. Pemirsa ini cek wisu ini. 5:30. Tanam. Kalau sayur orang teko ya. Biasanya nih ngetan nih. Gantian tuh nek. Oh nek wis pegel tak cekel. Kita ajak keliling dukuh ngaklik gitu. Yo. Gue ngano. Apa? Keliling dukuh ngaklik itu sak jam. Kene yo iki lu cilik. Cilik apa nek arane? Tekan ndi hae? Oke ombo. Leki rono muter rono. Terus rene wis teko. Ya aku nyeker. Lah, Belum bisa. Kayaknya ngerti wong ya. rata ya wong kene nandure kelengkeng karo jeruk. Tapi laki-laki gini kan. Kan blimbing suara Blimbing. wih, wah iya nyeneng deh. Lah iki surah ya. Hah? Oh, Apa? surah ta? Gak ngerti. Iya ya. Gede yang tuh. Iya. Tuh, saya ini lapangannya poli juga ini. Lapangan poli. Tapi suwi gak tinggi ini pada. Mas pada rapi kok. Remaja nih. Suaranya manuknya nyenang kayak tenan. Si asri ya enggak. Si asri. Ikrenya juga apa ya? Gitu. Belum bangun proyek apa ya? Bangun koyok. Bu nih samping sandingnya Tegal kan itu kan dibangun ya. Iki arahnya nganu pemirsa, arep ke jalan raya sini. Iya. Arep mulih nang omahku. Ora ngono. Nek sing di nanane kan arahnya rono. Arah ngasem. Ngasem. Ya arah Jawa Tengah ini. Kok apa misalnya kegiatannya yuk jalan-jalan terus gak ikai Jalan-jalan ya. ben lancar. Ini wong udah sih dek. Oke. Kak nggo kombi. Kalau parin hiu apik. Aku yo dhuwur iki lho. Dhuwur ngono nek teko ngarep omah. Sing iso rapat ya. Anu jadi latihan anu dek. Senam. Aku bukan senam nih. Pesen aku nang kene. Senam ning omah ae. Enggak ya senam. Mau Guyu dek kok, dek biu senam pemirsa di kamar. Belum guyu senam ning kamar. Senam ibu hamil. Nanti iki. Lurus saya. Oh terus Rono tuh tonggone dhewe ya. Ayo mak sing pedan. Oke. Neng kene iki yo enek bakal buah dek iki bakal buah. Mobil buah. Sing anu terus Yo, gitu main. cuma bakal. Yo, icik dulu dek. Wajib. Bila pemirsa. Tapi muter yo daerah kene tok. Mobil buaya cherry. Cherry. Unik ya. Ora ketok tapi wong wis do ngetarani kayak buah. Biasanya kalau buah yang kalau ketok ngono. Lek. Nggih, Jalan-jalan lek. jalan-jalan.
Ini api ini. Sopo? Ini kok api. Aku dek nane yang Tegal ke dek. Kayak pemirsa arep yang Tegal ku yo ketok enek cakruke kae. Kok nggak motor? Ya motor kan iso masuk rono ya. Sik ijo nek motor. Oh, iki enek klengeng nang iki. Lagi sih nandur ya. Iki pemirsa. Lengkeng karo jambu udah tutupi ngene iki ben apa sih? Ben gak ceblok. Lah iki aku ning kene iki, Dik. Montore rono kae. Lurungnya nih, Di. Kayak Adi. Kayak Sasa, Dik. Hah? Iya. Ayo, ikut aku yuk. Halo. Sasa. Kamu mau jalan-jalan? Ini Dik, Sasa, Dik. Ya anaknya kan coba dia. Ayo ikut aku yuk. Mau enggak? Sasa, ayo. Halo tuh, Ayo. Ayo, pasti. Pirang tahun sih, pirang bulan sih. 15 tahun. Sedene mangulan pas kok ngene iki Dik awake dhewe. Iya. Lingdang. Mau kemana? Mau kemana? Apa? Buyute Mbah Ras iki. Buyute. Bisa saya. Iya. Kamu mau jalan-jalan? Ayo jalan-jalan. Sama ayah. Iya. Kaotin. Halo, halo tuh Halo. Wah, ini. Nek inget aku rek. Gak kedep. Mau ikut? Ayo. Tahu Sasa? Cesa. Cesa iki pemirsa. Ini namanya Cesa pemirsa. Oke. Buyute Mbah Ras. Ya untuk gendong. Tuh. Anak jalan-jalan yang di. Jalan-jalan mana ya mlaku-mlaku? Iya. Numpak ngeng. Numpak ngeng ya. Kau Dina ya. Mbah. Iya iya. Berarti celok mbah ya pemirsa. Ya aku krium to Ayo ya. mbah jadi ya. Iya, lihat nih. Aduh. Ya pemirsa iki lanjut. Iki langsung. Lurungnya di kae. Lurung kayak ora teko wae dhewe iki. Aku Cik. Ben roh sampai urung tahu tak jak rene to, Dik. Oh, mau gini toh. Ben roh. Mlaku rene. Aku ramai kan dibangun kan. Pito wong. Mbak Ras satu. Iki yo kae cukup ya. Sopo? Enggak, yuk. Wis kesel belum ya? Wih, jeruk. Ini Jeruk serut. mintis nggak sama. Kalau dewe tangi. Nggih. Ate duwe ngono ki barang ya ning ngarep omah. Apa iki? Lah kok pengen iki kok kali kan. Apa? Dik pengen bandulan sih apa Dik? Enggak mau hati aku. Damel piambak, Mbak. Ya jalan. Urung tahu tak jar ini, Mbak. Ya orang tahu ta lagi roh. Dolan-dolan. Nggih. Nggih.
Jadi warga ngaklek memang kabeh wong ngaklek. Nggih. Kalau di omah dhewe rono. Iki. Elah iki dok. Mumpung ngene. Kayak ketok. Lewat di kene. Kene apa rono kowe kesel gak aja? Gak. Nek rono ya iso. Yo, Kan metu ratane. Nggih. wis saiki Mbak Rika ora kesel tak jak bablas ae. Oh, Cedak motornya iki. bakal sayur lho, Dik. Nggih. Oh, bakul sayur pojokan. Biyen dolanan kene kene iki Dik cilikan. Kene. Mai kancamu tuh mai sapa nih? Digo dolanan cah cilik-cilik Dik biyen ngono kan mesteran Dik. Biyen kan jarang sing duwe mester to. Ini. CS Masno iki. CS Mas no. Piye nandur apa, Dek? Harus apa? Dijono. Aduh. Iki pemirsa iki CS Masno iki. Walah ngantek nonton itu. Walah. Salone jebol. Lho ketok iki. Risan ya, Mama? Nama. Tak mbah langgat piatus ini. Iki sumber iku ndi? Mak kulo kok ngene cari sumur. Oh, Lak kono. sak monodo iki sampai teko kono. Iya, lha iki iki kan jalur kok kidul lah mengau kan mak kok kidul. Melok Fitri. Oh iya ya. Iya. Iki meloke sumber iki ning awake dhewe kok dadi Dik biyen. Boten pam to. Pam yo mak, pam kono lewate. Tapi nek di biyen kan urung pam to. Go, Nek biyen kuwi ijek icek ngene iki lah Cek sumur kae. niki sumur. kok kulon waduh kae mek. Nganggo sok iki piye terusan ya. Ditukokno sok. Belum ora iki. Gak nggo korek sisan. Dibakar Ya. jane. Iki wis bakar. Bareng mbokno ngene lah sing kene gedhe ya piye iki. Iki wis sedeng. Encoke gak Lah cah iki gedhe iki ya langsung olehno iki gak iso iki Ora. dipotong. Iki cilik. karseti iki. Cek ngatasi. Apa sih ora iki? Jajali. Iki oleh salam kanggone Masno ya sampean. Oleh salam kanggone Masno. Salam piye? Salam sehat. Alhamdulillah. Ya wis nonton Iya, iya. aku tak lanjut iki. Heeh. Iki anaknya koncoku Dik, sak barengan. Nama Samuri. nama aja. Samuri ngomah kene to? Anu rijane. Oh. Ya wis Dik, Nama kono. langsung Dik. Nama Oh, Dender. dender. Anaknya ra boleh dender. Ayo. Sampai iki lho Cik dulur iki. Klik ya sini Dulur kabeh. dulur kabeh. Kesel. Yo lumayan sengkring-sengkring. Laren kene sik apa? Laren cangkruk sik. Mo, Iki cangkruk anggo dik biyen ngene iki lho Dik saiki kok malah wedi ya. Laren kene sik. Laren cangkruk sik. wedi aku ambruk kok yo. Ora iki. Mo, Yo jaman cangkruk ijek cangkruk awet. Nah iki digenjong rono rene Dik. iya ta. Latihan ya? Rono kali. Kali. Jane nonton. Kali gak. Kira. Kelane mini. Orang mbah. Masa ki muser iki lagi Iya. sak menit tok. Iya, sak meniki tok. Ambil kulonan kene. Dan biyen pas picit ngaten ndi? Nek iki ngarep iki tukang pijet. Kayaknya Tukang pijet, guys. boleh.
Nah, terus lompong aku nek ndarani. Apa yang gendut sih nang bikin. Dangdut. Iya. Apa yang dangdut ini kene. Enak Saya alate. kerja nang Lamongan saiki. Enak alate. Ono urgen karo ketipu. Wah, ini tuh Tanduran iki tandur jono. nandur ya. Lagi. Terus ngene Mas dijono. Asli tenan. Tanduran lombok anak Iki yang wae nang emang. wah, lagi malah gede-gede. Oh, iki sing kancane awake dhewe ning anu gede. Ini umur bibir ya. Iki lho lombok es. Kuwi rampungan gede-gede. Rapi. Hampir kene Cik nggone dipun sik apa? Hah? Hampir kene sediluk. Adikun iki yudi loro iki. Aran kene sik beristirahat sejenak. Dek, mau apa, Dek? Jalan-jalan. Ya. Aran kene sik, Dek. Ya kene lah, kalian duduk. Ya, Dek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah yang delok. Oh, lagi wayahe nduk. Kok njero wis lega iki ya matok. Ayo duduk. Selamat ya, Nduk. Selamat bayine, selamat wong tuane. Nggih, Mas. Amin ki. Iki anak ini itu nganu, Dek. Iki konco tuh ya, Dek. Ini dia. Iya. Ini terus. Om. Ya, Kalian Om. Cuman sekolah TK malah nganu dindikin. menggayam mulai wong loro, kurang gede. Gayam ini mulai, Dek. Mulai pakai netik caplok ini jalan kono. Lah kenapa tuh? Dicoploki. Rara sak loro iki kok. Iya jualan Anu, ceritanya diulang agama apa lho, Dek? Ayo mulai. Mulai ratas yang mau pencari di aku karo Jiun iki anaknya. Ada anak apa kuwi ketok Pak Uyan jare. Tegal kidul kono. Aduh, Dek. Terus tiba ini kayak orang lulus TK karo Jiun, Dek. Gak Gak lulus, ah. Gak lulus. Tapi terus anu, Nembang. aslinya sab barengan dia, tapi katanya Pak kowe ta. itu aku, tapi dia ini TK ini kan bareng, SD ini bareng. Tapi Apa umurnya ya, Jiun ini cilik kan. Aku sih diunggahnya Jiun ini orang diunggahnya soalnya umurnya tua aku. Itu Pak kowe sak pengelele kok. Anu, dia anu cilik. Di tempat peda karo mak yang nih TKW. Berarti ban komponen deh. Sikile dilebokno kae Jiun ini. Akhirnya mlebu lho, Dek. Lalaran. Nek ban. Wah, kaget. Apa kok sayur sing kene tak? Duduk. Oh, Saya tahu. Jiun rusak. Libur Oh, libur. besok. Kowe rasane yo nduk ning kene. Nggih, Melok bojo kok mbok nek langsung moto ya aku dhewe ya melok wong lanang kok. nggih, perasaan-perasaan ke. Iya lah. Melok bojo kok. Yang kene yo gaya mangkene aku duduan kono. Matang torong ya dene. Omar kan sarapan. Orang dia. Bun deh. Mak mau wis masak. Mak isu wis masak. Lah ya. Lah eneng nek bengi turu kula anak gak to? Nyepan ngulon. Kan sudah. Iya, Arek melangkah. arep mangkal. Tolong tangan ya. Beristirahat sih ini. Berjalan-jalan deh. Motor kan ini dia ini.
tenggene kangwan ya. Jami rene iki. Karo tak dono dukuan kene iki. Suwe-suwe yo kenal. Sekarang sama om. Atur suwun. Cuma tante. Nomor siji iki ngomongan. Bajingan. Nek metu masa takoke satu kilo kan enak dua lho, pisut ya ngono. Yes, pemirsa. Bon ke pemirsa nguke lan. Kita kepunu ke opo di YouTube. Tak apa-apa. Ke opo? Opo iso ndelok sampe. Kurungokno ngirano. Oh, Nggih, alhamdulillah pemirsa iki wis tekan kene wae. kan kene ae yo engko syutinge mulai. Karek cedek iki ngulon wis teko. Mulan sithik wis teko omah dhewe. Cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.